Srengenge wiwit ndedhet nalika Yeris bali menyang Desa Sumberharum. Sawise 3 taun ngupaya ing kutha, dheweke mutusake mulih kanggo ngunjungi adhine, Leta, sing nganti saiki isih ngreksa sawah tinggalane bapake, Pak Darso. Senadyan mung sawah cilik, papan kuwi tetep dadi pangeling-elinge masa alite sing kebak rerengan urip. Nanging pangrasane ora kaya sing digambarake ing pikirane. Nalika Yeris mlebu omah, Leta nyambut kakange nganggo swara sing rata. Ora kaya mbiyen sing tansah nampani nganggo mesem. "Kowe wis mulih, Riz?" "Iya ta," wangsule Yeris alon. "Aku kepengin rembugan bab sawah. Ana sing nawar regane ageng. Yen tak adol, urip kita bisa luwih prayoga." Leta ngelus dodone sakaleme. "Riz, urip prayoga kuwi ora tansah amarga bondo. Lemah iki wis dadi sandang lan pangane keluarga saka mbiyen." Yeris meneng. Ing patine, sawah mau mung lemah kosong sing ora ana tegese. Nanging kanggo Leta, sawah kuwi bagian saka napas lan uripe keluarga. Sakwise mengkono, Rina, tangga sepuh sing wis kaya embahe dhewe, mlebu ing pekarangan. "Nak Yeris," ujare lirih, "bapakmu mbiyen nate matur, sing gelem ngrumat lemah iki bakal diparingi pepadang uripe. Aja nganti pikiranmu kabur amarga gumantung bondo." Bengi iku, Yeris mlaku menyang pinggir sawah kanggo ngempet batin lan ngendhegake pikirane. Nalika tekan kono, katon ana padang Petromax murup sayup-sayup, kaya ana wong lagi nyambut gawe. "Pak," swara Yeris gumeter. Nalika Yeris saya cedhak, kabut tipis glimeng lan katon bayangan wong sing pas banget rupane karo Pak Darso. Angin nggawa swara alus sing kaya muni saka tebih. "Riz, sapa sing tansah eling lan ngrumat lemah iki bakal tetep nyambung karo keluargane. Nanging sing mung ngoyak bondo bakal kelangan luwih saka sing digoleki." Padang mau banjur nyirnak, ninggalake Yeris karo rasa adem lan wening ing jero atine. Esuke, Yeris temoni Leta ing pawon. Dheweke mung mandeng sedhela, banjur ngucap alon. "Ta, aku wis mantep. Lemah iki ora tak adol. Aku malah kepengin sinau nggarap bebarengan karo kowe." Leta mandeng kakange, matahe sumunar lan ana udan luh tipis ing pinggirane. "Slamet, Riz, lemah iki ora butuh wong sing bondone akeh, sing dibutuhake wong sing gelem ngrumat lan setya." Wiwit saka dina kuwi, Yeris lan Leta nggarap sawah bebarengan. Tandure saya subur, kaya kaparingan berkas saka pepadang leluhur. Saben srengenge arep surup, Yeris tansah kelingan swara wengi iku. Amanate saka crita niku wau, warisan sejati ora ana ing layang, nanging ana ing atine setya ngreksa.